Musik sampah. Alah K-pop maneh, K-pop maneh. Musik sampah. K-pop iku ngrusak industri musik. Kon ngerti nggak opo kok K-pop thriving saiki? Yo gara-garane sing nyanyi yo ganteng-ganteng ayu-ayu, kudu musikal sejati, gak duwe skill. Cie K-pop rek, gak pingin kaya idolamu ah. Nyoh, oplas. 그리고 꼭 눌러줘 더 말을 건네 내 맘 표현하기엔 부족하네 근데 좋아 You like it like it like it Me like it like it Osi maksudku biasku Momo. Momo fighting. Sebenarnya program koyo produksiku nggak ngekei solusi gawe Yeonsub sing pingin debut. More often than not, mereka malah jadi sapi perahi agensi loh. Nyaman kan sakjane sakno. Karena mereka dorong mari masa trainee nih, terus dikongkon program reality show dan acarane akeh riggingan sing shady koyo ngono iku eman sih. Kudune YG ku ngekei kesempatan gawe musisi wedoke untuk explore lagi, gawe lirik, utawa gawe composition dhewe. Nek ngono apa YG invest soal training mereka ya kan? Misalnya Blackpink, mereka selalu nek mburine artis YG sing liyane koyo Winner ambe Icon sing iso mereka produksi lagu-lagune dhewe. Dan masalah koyo ngene iki wis ono tekan zamane Tuniwan lho. Agensi sing bener iku sebenarnya koyo Cube. Mereka soalnya ngekei kesempatan gawe arek-areke gawe berkarya dhewe. Iku apik iku. Masih yo sih fasilitas software terbatas koyo kasusnya Soyeon sing wingi ku. Emang otak-otak macam Hui ambek Soyeon sing iso gawe lagu dhewe dan iso berkarya dhewe ku kudu bener-bener dijogo kak ambek Cube. Entah opo kok saiki GOT7 ora nunjukno taringe koyo mbiyen pas awal-awal debut lho. Pingin sih ajane ndelok GOT7 iku comeback maneh sing tema-temane hard carry utawa just right. Padahal mereka iku seangkatan ambek BTS lho. Tapi ben comeback ngono iku mereka koyo kehilangan semangat ngono sih. Nggak sepassionate mbiyen. Makanya Sele iku mesti kalah. Ono apa ya sajane masalah ya? Apa gara-gara JB wis gak iso produksi maneh. Akhirnya nggarai projeke kanca-kancane yang mencar-mencar pisan kan. Bem projeke nek Thailand beda maneh, sibuk dhewe nek Thailand. Terus Jackson saiki sibuk rekaman nek AKA Rising ambek Joji. Iya, emang sih. You make me feel special